Hati-hati di jalan. Terima kasih. Jroning suku kudu eling kelawan Mas Podon, Bu. Ya apa yo. Ayo nerusno lelakone awake dhewe. Ayo lemebu kabutren sadurunge didukani kelawan bendaraan ayu. Yen kaya mengkono ayo tak tutno alon-alon yo. Ulap. Iya, lagi. Makasih ya. Ulap loh, ulap. Ulap loh. Takane pisan ya. Kok yo waduh to mlaku? Ulap ya, Bos. Ket itu yang didapatkan. Aku kok sampai kok, Bah. Yo aja ngono to, Dek. Bah. Kok sampai kan? Bener. Aku kan nyuruh Mbak Kike.
Oke, pas aku balik kan. Terima tak. Duduk aku mau. Baik Iya, kak. iya. Ayo mamai. Pangga tau bateraimu entek. Bateraimu entek lho. Entek bateraimu kok. Awet dah. Pas meripat. Full. Aduh, metu. Perapatan ngono kowe. Ya jagal ya atuh ta jal. Minggir kak, minggir kak. Amet minggir kak. Lho nek kene dapus sih. Oh, Stepin, apa Stepin? Stepin jeneng kucil. Stipo. Stipo. Minggir kak, minggir kak, minggir kak, minggir kak. Belas kok dicoloki ulah kok. Terus di. Di kamu di. Iki gelap-gelapan mana niki? Udah. Lho iki nyaput iki. Iki meneh iki apa iki? Oh iya. Kudune nutup-nutupi petang. Kerudungnya kena gelar apa? Kok cepet iki? Terima kasih mbak. Oke. Aduh. Aduh, cepet cepet. Aduh. Yo ora ketok blas kok. Blas kok. Peteng kok aku. Kaya konang-konang. Ya dikane to sentre. Ya itu soal. Kok kono? Aja kita bayang-bayang gitu. Dadah. Payah belas ra ketok. Terak center. Motornya ada kan? Gak. Gak. Pas iki lapangan polisi kan. Payah lah iki malah lantak iki nyarai iki ulape. Ngene. Iki lah. Aduh gak ketok neh. Ketok iki dibuka. Dibuka ya. Nyonyol ning ngene. Ben dipek kamerane. Mustakamu anu. Hati ya. Oke ya. Dadah. Selamat sampai tujuan. Ken nunut. Mulai. Kan nunut. Aku tanggamu. Oh, aduh. Bos, nanti upload bos upload carry kalem. Bos, nanti upload. Bosmu tuh.